Betapa kurang kuling ngelingo sholat jatmi kok yen wacono kudu manis yen wacono kudu manis kudu manis manis Presweng sasama sarana manungsa sami. Mencorong tejane pindha tumuruning wahyu wonten ing desa Kunir yen Cinandra bareng Guntur mau cerendhuk candrane. Ngadeg yuk derek ngadeg ten mriki ya Pak mangke nggih ngene ya telu-telu nggo Pak D niki ten sisih mriki mboten napa-napa nggih. Wis pokoke tayuban mriki. Nggih. Nggih. Ora ketang sak dhewean Pak ya. Cukup. Kadang padha wong
beneran cedek wong ayu ngombai taingu etang jawabe eman-eman ora ono sing ngancani apa kuwi ingatku ingin canggih cepat kenewa arep foto wani-wani sake gending napa Mbah Kong? Ricik-ricik Banyumasan mriko teyen. Teyen ya. Ya wis lah nak pada teyen joget ricik-ricik rika. Ricik-ricik Pak gendinge. Timun si garane terus bangun rumah tanggane rojak nongkong rojak e para sarjana aja ngayo timen lestari Yeah.
Cheers.